Salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Kita Yesus Kristus. Sugeng tetunggilan malih wonten ing program Sabtu Winedhar dinten menika. Senin 12 Januari 2026. Keparenga kula Vikaris Amos Reno Adi saking GKJ Artawinangun Purwokerto badhe maosaken renungan dinten menika kanthi jejer kasetyanipun Gusti ingkang kadhasaraken saking Jabur bab 89 ayatipun kalih. Jabur Mazmur bab 89 ayatipun kalih ingkang mekaten suraosipun. Si susetyaning Yehuwa badhe kawula kidungaken ing salaminipun. Kasetyan paduka badhe kawula suwuraken kaliyan cangkem kawula turun tumurun. Para pamirsa, Kitab Jabur 89 kawiwitan kanthi panguwuh lan pepujen ingkang tulus saking etan tiyang Israel tumrap si susetya lan kasetyanipun Gusti Allah. Awit saking menika dados adrenging juru mazmur anggenipun badhe ngitung ing salaminipun minangka atur panuwunipun dumateng Gusti. Semanten ugi dados pamberekipun ing salebeting nepangaken sih lan kasetyanipun Gusti turun temurun. Pitakenanipun kenging menapa juru mazmur badhe ngitung lan misuraken sih kasetyanipun Gusti. Kados ingkang kaserat ing ayat 3, bilih sih susetyanipun Gusti binangun ing salami-laminipun, kasetyanipun Gusti jejeg kados langit. Wiwit Gusti Allah netepaken Israel dados umatipun, panjenenganipun tan ewah anggenipun netepi prasetyanipun lan ing kawontenan menapa kemawon Gusti Allah tansah mbabaraken kasetyanipun dhateng bangsa menika. Ing sak sisih kados ingkang sinerat ing ayat 3 ingkang mekaten suraosipun, ingsun wus karya prajanjian kawalan pilihaning sun, ingsun wus supaos marang Daud abdiningsun. Menika nelakaken langgenging prasetyanipun Gusti wiwit Daud ngantos turun temurun. Awit sih susetyanipun Gusti ingkang langgeng, kasetyanipun ingkang kukuh ing salemenipun lan prasetyanipun dhateng umat ingkang boten ewah gingsir menika, milanipun sampun sakmestinipun juru mazmur mratelaken pangucap syukuripun lan pangidungipun dumateng Gusti Allah ing salamining gesang. Lajeng kados pundi tumrap kula lan panjenengan ingkang sampun pinilih dados umat kagunganipun Gusti, dadosa ing bingah menapa dene sisah, menapa kula lan panjenengan ugi tansah nggadhahi raos adreng ngluhuraken asmanipun lan kabereg nyarosaken pakaraning astanipun Gusti dhateng turun kita sami minangka umatipun Gusti. Kula lan panjenengan sami pinimbalan nekseni sih susetya lan kasetyanipun Gusti dados ing gesang pribadi menapa dene ngantos turun temurun. Supados pakaryan kawilujengan Gusti tansah lestantun ing gesangipun pasamuan. Kados dene langgengipun prasetyanipun Gusti Allah dhateng kita. Mekaten renungan ing dinten menika, Gusti tansah ngreksa lan berkahi kula lan panjenengan sedaya. Amin.